Mas Arifin. Apa iki satenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe Bari pasan ngrangge lintang ning angkasa kowe teka gawe lara marang tresno bareng Nirwana Sekar Madu Beyosi untuk Anda. Dikasih Bang Manis. Apa sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku mentengke wong liya apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ning pinggir segara sing jawabke sliramu beda ati beda lambe Wis kadung mati rasaku kang mas terima kasih bosku matur suwun lintang ning angkasa kowe
basan rangge lintang ing angkasa sliramu bedara marang tresno Iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane wis gawe lara atimu asik Sesat ning jero dodo pancing marakake arep kepiye maneh kowe wong randuwe ojo selak atimu marang kahananku kangmas kukusin rasa tresnanmu apa iki anane tatinku sing jawange trenamu beda ati beda lambe wis kadung ati rasaku ala kadiri wis rungono tangisku dadi kowe lunga saka uripku mari basan krangge lintang ing